Gimana Mas Willy kabarnya? Sama tuh cepet menggede gitu. Iya, modot loh Mas ini gitu ya. Tidak ada netizen kita juga tidak seperti ini ya toh Mas ya. Semono uga lintang iki wah. Iki bitange begiki lho, Yuk. Dilintang. Nggih. Nggih. Sugeng dalu Mas Sugeng Dalang dalu. Mas Aku nyolong kuwi ya, Willy. Dek Lintang, Nduk Lintang, Mbak Lintang, Dek, Lintang. Dek Lintang. Wah, Dek ya, Dek Nggih. Lintang. Gimana Mas Willy kabarnya? Alhamdulillah baik. Alhamdulillah baik tenan pora. Tenan. Mah, ala Mas ya dek nek huru hara ya Mas ya. Huru hara. Iya. Neng sosmed ya? Iya. Ya. Gimana Mas? Aman toh tapi ya? Aman, penting ora diparani nek wong aman. Iya, harus sabar ya Mas ya. Apa? Jenenge netizen ki ya. Iya, namanya netizen ya Mas Nah, ya. Jenenge netizen ki ya wis ngono kuwi. Ora Apa sak iki? kepo, ora sak Apa kepo. iki? Ya ketinggalan berita kabeh ya Tinggalan Mas. berita ya. ora sak ditutupi, ora sak ditutupi. Ora duwe HP piye to jane iki? Wong ndi lho ya? Lah, Mas Yogi. Jumeneng iki kudu. Jumeneng? Heeh. Lah, Oke. iki di streaming kok mau sarepe lungguh monggo seperti cok. Duduk, duduk. Wah, suwira manggung bareng ya. Dalam? Suwira manggung bareng. Iya. Ah. Udah lama yang terakhir itu di mana Mas? Nah, nanti. Di rumahnya jenengan. Nah, Iya. Suwe wis Suwe ya Mas ya. Agustus tahun wingi kaya. Iya, padahal kita dulu ya sesanggar ya Mas ya. Nah, iya. Satu sanggar, Satu latihan ya sanggar. bareng-bareng Latihan sama bareng. temen-temen ya toh Mas. Iya. Biyen TA bareng ya sampean ya nyindeni. Iya ta? Iya, TA, pas TA-nya. Kok TA toh? Apa? Apa toh, Mas? Rakerin. Oh iya toh. Duh, Lali loh Mas. rakerin gak wis Sudah suwe. lama, ya. Wah, sampean tuh cepet men gede iki ta. Iya, modot loh Mas ngene iki piye to Aku jane? kelingan ki biyen petuk sampean manggung ki ning Ning- Blitar. Ning Blitar. Nah, Oh pas nderekne Swargine Ki Seno. almarhum Nah, Pak iya. Seno. Nggih, padahal dulu kita pas ngano ya Mas. Kita kan juga penggemar beratnya Nah, almarhum oh. Bapak. Iya. Pas Ini pas panjenengan nyusul di mana Mas itu? penataran. Penataran. Aku sing nggih klambi abang kayak ya Mas ya. Fotomu jek. Ije loh tuh mami. Lah, kok wis- Masih fotonya. Saiki wis gede. Iya. Wis wae ra petuk ya ngono kuwi. Nah. Gak apa-apa ya Mas, semangat buat kita ya Mas Iya, ya. semangat mau jenenge. Ya wong namanya netizen. Budaya. Nah, budaya Saiki cinta kan- melestarikan saiki budaya. kan zamane wis sosial media. Sosial media. Dadi ki seniman kuwi lek ora dolanan sosmed ki yo nggo apa kan iki yo kena nggo dokumentasi, kena Iya. nggo apa ya, sharing-sharing karo seniman Sharing-sharing. liyane. Tidak ada netizen kita juga tidak seperti ini ya toh Mas ya. Wah, netizen ki wis ora kenek di anu kok. Nggih. Saderengipun ngaturaken sugeng dalu kagem sedaya pamirsa ingkang sampun rawuh ing dalu menika. Kawula matur sembah nuwun sanget nggih Mas Dalang ya Mas. Nggih. Walaupun hujan-hujan ya Jan, Mas, iki tapi lek bagus ora mergo enek sampeyan. Kira mungkin bakal rame. Iki mesti rame mergo gara-gara sampeyan. Alhamdulillah. Iki kira-kira kok netizen lho iki. Nggih, ugi ngaturaken sugeng rawuh kagem teman-teman WMC juga Mas. Nggih. Jauh-jauh loh Wah, dari jauh-jauh saking Bojonegoro. Bojonegoro. Luar biasa. Om Karno Wes, terima persos kasih. Mengkuyung ya. Om Juki, Ayah Ran terima kasih. Oh dari Cepu juga, iya Oh, Mas iya, dari Cepu. saka Cepu. Jauh. Lan sedayanipun ingkang boten saged kula sebutaken setunggal mboko setunggal. Wah, iya. Nggih, ugi ngaturaken matur sembah nuwun kagem Gus Buwono Nggih, nggih. Gus Mas Bono. sudah memberi ajang tempat memberi Ya, kesempatan. tanpa beliaunya ya kita nggak bisa ketemu di sini Iya, loh. matur sembah nuwun sangat Gus Buwono. Gus jenengan kok mboten ketinggal to, Gus? Waduh soalnya. Sugeng dalu Gus. Gus Buwono. Ah, Menawi nggih. panjenengan badhe mau
naik apa gimana Mas? Boleh ya Mas? Lah monggo. Biasa. Oh mboten. Menawi badhe matur Bapak. Oh mboten. Diwakili Mbak Lita wae iku. Lembarmu wis do nunggu sama nembang, arepe nembang apa? Nggih. Biasanya campur sari lek karo aku iki biasanya duete kan apa kae? Lestari. Nah, lek nek kene ra iso. Dalam? Nek kene kan ra iso lek duet kuwi. Oh iya. Duet nopo? Duet nopo lo Mas? Yang live streaming juga banyak loh Mas. Nah, terima kasih semua ya Mas-mas YouTuber. Jangan lupa di subscribe satu persatu channelnya. Terima kasih. Iya toh Mas. Ya wis sampean matur suwun ki. Oh iya ada Mas Arya, Mas Dalang juga. Oh iya Mas Arya. Selamat. Sugeng rawuh Mas Arya dan Bapak Ayah Seno. Pak Dalang, dua-dua Dalang ya Mas. Keluarga seniman. Keluarga seniman. Ibu Tawiyah juga. Pesinden kondang. Nggih niki gimana Mas Willy? Wah, Duet. Wah, niki gandeng mboten. Duet malih huru-hara malih no Mas. Piye to? Niki gandeng mboten wonten anune campur sari niki kula mboten wonten duet. Nggih. Apa duet sama adik Mirza? Iki karo ayo. Adik iki yo. Lek nembang suarane apik lho. Duet sama adik Mirza sini adik Mirza. Langgam ono apa pripun? Langgam. Yo janjare kegedean ngene iki piye lek masang ki mau ya. Sing masang aku kowe ngelokne aku. Oh, masa? Bagus, Deng. Piye to? Nggih, sugeng dalu Mas Willy. Nggih, sugeng dalu. Wah, Dek Mirza kok sampean bengi iki wani mayang lho. Wah, jan hebat. Nggih, nderek belajar. Oh, ya wis apik. Garek ditikat nih meneh ya. Nggih. Ini ya aku yo jek belajar jane. Nggih. Ya, aku juga belajar. Wah, ngapusi kae wis kondi yo. Ya, semoga adik Mirza menjadi dalang yang kondang ya, Dek. Amin. Seperti siapa? Adik itu suka ngefans sama dalang siapa? Almarhum Kisena Nugroho. Oh, almarhum Kisena Nugroho. Nggih. Alhamdulillah. Wah, pancen Aku panjenengane. memang ndredeg loh Mas Nggih. mau. Panjenengane Swargi Kisena kuwi apa ya? Dadi motivasi kagem anak-anak muda. Ya, betul sekali Mas. Ora ono panjenengane ya bocah nom-nom ora enek sing tertarik karo wayang. Nah, kuwi hebate Pak Seno. Iya, alhamdulillah luar biasa. Semoga sukses ya Dek Mirza dan Mas Willy juga. Amin. Semoga semakin lancar. Amin. Semakin laris ya toh. Amin. Wih, Mirza amin tok. Ya, nyanyi. Nyanyi napa? Lagunya tembangnya itu lali janjine Mas. Lali janjine kuwi ta. Mm. Oh nggih. Ayo. Tukaran minggu. Damel bawa lah njaluk lagu sing ngono kae Mas. Sing ngono. Yang pakai musik belum ada. Oh iya, musiknya belum ada. Ya. Mas Yogi kon keyboard coba. Keyboard goib. Damel bawa apa mboten ini? Adik Mirza. Adik Mirza kae lek nate bawa to? Nggih, ngagem bawa. monggo. Berarti Ngagem bawa mawon Mas. Nggih, monggo. pelok Pangkur. tenan Cak Adi. Mbah Hadi. Ben awet muda. Sapa wong sing ora gelo Sapa sing ora gelo kuwi lho. Wah, iki Kaget lho, moget. Mas. Iya to jane ora Kurang ngono, ajar. Kabeh kaget Guyon. lagi. Kuwi lho. Sapa wonge sing ora gelo. nggo
ku nunggu ayo jongket-geti lho srengenge nganti lingsir ngajak aning tawang malah kowe ra teko Tangane iya ta jane iki. ndak klorok kok mbak lah apa dimlarang mau ditali Ayo sing digocali tutuk kuwi. Piye ta jane? lah piye Ya masa tak warai. Masa aku sing gocekne. Yen kepada mesti tak jiwa pimu kowe dijawil mbakmu kok moh ngono iki lah apa ya to malah dilaki kepiye to wis swaleh Mas Oh. bendina soalnya kita tarung ya kan tak gentenane lek dijawil lali janjine awas hati-hati loh kok jelengok ya gitu ya luar biasa terima kasih adik Mirsa ya pangestunipun suarane apik wah Jan. dalang bisa dalang ya Mas suarane Willy apik. juga bagus loh suaranya Oh, Allah. wayangnya juga bagus Dasku gede iki golek di engko blangkone ra sedeng kowe nggih matur nggih nuwun nggih sami-sami Mas Willy nggih iki malah dadi iso munyer iya parep nembang neh to sampun Wah. sudah nggih Nggih. Oke, terima kasih adik Terima Mirza. kasih. Sama-sama. Doa terbaik ya. Walaupun Oke. ini dalang perdana ya. nggih Semoga lancar terus. amin Sering-sering latihan lagi ya. Ah, Kita amin. berdua ya. Di Oke. rumah kita latihan terus ya. nggih Wah tenang Terima kok kasih turu iki. juga. Dalam Kok turu ora latihan. terima Latihan sih kasih semangat. juga sama Oke. ayah sama mama ya, Dek ya. Oke. Sudah membimbing kita. Oke. Ya kan? Terima kasih. Oke. Sudah selesai. sampun Oke. nggih terus suwun Sudah sami-sami. Matur Mbah Nuwun Mbak Lita. Oke. Nggih, napa badhe Dalam tembang malih? lho kula manut mawon. Lho nika terus sing ninggih. Niki tasik nutut napa? Oh, Tasik daku monggo napa? nutut mawon masih Ahmed. Nika mbok cobi ditakleti napa wonten ingkang badhe nyuwun lagu ngoten lho, Mbak. Oh nggih. Nggih, pripun iki menawi wonten ingkang request tembang lagu Ninggal Katresnan. Nggih, ninggal katresnan. Ninggal Katresnan nggih. Kangen ati yo nggih, setunggal-setunggal nggih. Ninggal Katresnan mboten napa-napa Mas Oh, dalam. mboten napa-napa kok. Oh nggih. Monggo Mas. Lah nika tasih wonten pamundutan saking Mbah Lurah nggih. Nggih. Pamundutanipun apa? Napa, Mbah? Lurah. Oh, kepengin bawa Mbak. Oh, Lita. nggih monggo. Monggo. Monggo bawa. Monggo Mbak Lora monggo. Oh. Parang jumeneng wonten. Mriki mawon Mbak Lora. Jenengan tunggal kiri napa
Sumeneng mawon. Punika Mbah Lurah nggih. Pundi? Damel mik Dong. dong. Oh, Mbah Lurah Dongkol. Nggih, wilujeng dalu nggih Mbah Lurah. Nggih, Pak Nggih, Beni. matur mbah nuwun kepareng rawuh. Alhamdulillah. Nggih, panjenengan badhe bawa rumiyin Mbah Lurah? Nggih. Oh, nggih, monggo. Mbah. Ya mesti lah. Kok Ya nyawer mesti napa lah. mboten? Kitong srina tokas maran memanise anggukati Jan suwantane jenengan sae lho, Mbah Lurah. Bening. tapi sinawanging netra Mbah Lurah kalih Mbah niki ingkang gambang niki pun bestian to, Mbah? Nggih. Pun bestian. Oh. Basa Jarene- mok bestian iki. Sahabat. Karo priantun sepuh. Oh, besti. suwe angangane Nggak boleh diganggu, Mas. darmaning lara branti solae taman wuyo nora ono sada yen ratamu sira yakti Ya to, Mas. Wis besti yo biasa Oh. ngono kuwi. Mas manis nyata kang karya kas maran monggo Mbak Rintang. Nggih, matur sembah nuwun niki panjenengan napa kula tembangi lintune pripun, Mbah Lurah? Suwene awase Kali Ibu Tawiyah napa? Oh, nggih, nggih. Oh, napa panjenengan ingkang nembang nggih, Mbah Lurah nggih? Nggih. Siap, Mbah. Jenengan ampun grogi. Lah ya, tapi ra sida metu sawere ya, Bu ya. Aku ganti nyawer. Mboten Mbah Lurah nggih. Panjenengan mawon ingkang nembang. Sawi duwe lawase kowe lunga ora pametanku coba ngayu babujanku ati susah wong kangen piramu
kangen rapi somari wong tiramu ngambani aja sumelang hatimu tresnaku iki ora bakal ayu ora suwe aku bali yo sumandeng ana ing sisihku terima kasih Mas Mbak Tugu. Lurah. Matur sembah nuwun Mbah Lurah. Jadi sampean mau apa? Bintang? Sampun Mbah Lurah. Oh nggih, matur sembah nuwun sanget nggih. Ini iki makan gaji buta no Mas. Lara nyanyi aku. Lah sing dikokon nembah sampean kok malah. Lah nggih ta. Kula tibakno nggih. Radi saged kedi-kedi niku wau. Mbas yo jane, basa ireng. Ngapunten nggih Mbak Lurah, matur sembah nuwun sanget. Mugi-mugi rezekinya semakin lancar nggih. Amin. Nggih, sudah niki Mas Willy. Nggih, Nggih, ampun matur sembah nuwun nggih. Nggih. Pinanggih malih mangke gara-gara nggih Nggih, dilintang. Mas. Nggih. Kuku sing dupa kun kumelun gening ken tiasa ngabeki